usah hati-hati. Dadi dadekno aki to, Kakang? Ngono. Lha iya. Yo wis ngono wae, ora dadi ngopo pancen wong kuwi beda-beda ya ana sing kaya ngono, ya ana sing beda maneh. Wong alam donya kuwi wis kaya ngono kuwi ana sing apik, ana sing ala. Ngono kok jenenge wong sing ora duwe sopan santun. Ya pancen bener apa kang dadi kandhamu yen to disawang lah ya kurang apik. Ora prayoga wong kok kaya ngono. Ngene ya Manggali. Mumpung ana kalodhangan. Ayo aku lan kowe kanggo nambal. Piye, Kakang? Rasa gelaning atimu yen pancen iki ana bab kang gawe atimu lara, aku sing bakal nglipur kowe. Kaya ngono, Iya, Kakang. Mangga. Thank you.
wae pacoban kang bakal tumempuh, apa wae alangan kang bakal malangi niat. Sangubaran kowe bakal ndak terlalu. Waton aku ora ngerak marang lilaing wong tuaku lan wong tua. Iya, umpama gedhe senengku karo kowe. Yen to wong tuamu utawa wong tuaku ora ngrestoni, aku ora bakal wani nerusake mangga. Yen kowe bapak lan sibuk pingono ora ngrestoni banjur terus kepiye? Mula aku ngono wis kadung banget tresnaku karo sampeyan. Mari basayan aku ora bisa urip bebarengan sampeyan luwih becik aku mekanen pantes. Aja nganti kowe ndek pangucap sing kaya ngono. Jeneng wong tresno iku ora mesti sesandingan. Ora mesti sinandingan. Wong yen to tresno lahir batin, senadyan ora sinandingan, ora jejodohan, ning waton nyawang wong kang mbok tresnani kuwi uripe mulya, kowe kudu melok seneng. Iku kang diarani tresno sejati. Sampeyan kok lho tutur-tutur kaya ngono apa lho wis ngerti apa ya wis tau kelakno wong sing banget mbok tresnani kuwi ngono urip bebarengan karo wong liya. Lah umpama iki mbok terusake. Umpama ora entuk restu mesti bae. Kowe kakang Karno. Iya, Manggali. Ana apa? Manggali, Apa? sing gedhe pangapuramu. Nganti aku tengkiling tangan lawan Wisuda kae. Mergo aku ora lilo. Kalila babakan apa? Kowe pengen ngerti? Ya mesti bae aku pengen mangerteni lho. Sakwise aku nyawang, kowe lan Wisuda kae. Saben dina mung tansah cedhak. Saben dina mung tansah janggut-janggutan. Aku sing tak rasake iki opo? Lho apa sing rasane Rasane aku urip. Lah dene. Runcik sing tak rasake. Mergo iki dina anane aku kepengin nyepalan karo Wisuda ben supaya kowe ora cedhak maneh lawan Wisuda. Dan ini apa nek aku tidak karo kakang Wisuda? Ya, Perkarane kuwi ngono apa? perkarane Ya. sing duweni rasa seneng lawan kowe ora mung Wisuda. Aku uga seneng karo kowe Manggali. Mula aku ning kene. Aku barang krungu to boku kaya ngono lho kudu guyu aku. Kok kudu kuwi ngono apa? Lah iya. Lah sampeyan kok kono seneng karo aku. Mula sampeyan dhewe wis mangerteni. Mesti bae sampeyan iki ditandani karo kakang Wisuda. Ya. Yen kakang Wisuda kuwi ngono duwe sambungan tresno karo aku. Senajan kowe lan Wisuda wis duweni sesambungan tresno. Ya. Nanging yen to sadurunge ana janur kuning mlengkung, aku uga iso duweni kuwe Manggali. Kaya ngono. Iya. Lah iku nek aku gelem mbok pek bojo lah nek ora. Engko bakale ya suwe-suwe Iki gelem ya lawan. apa lho. Mergo wiwit cilik nganti tumekane gedhe sing bendina anggonku angen-angen iki mung kepengin urip bebrayan kelawan kowe Manggali. Nanging aku ora duweni pikiran kaya ngono Kakak. Ora duwe? Ora duwe pengangen-angen kepengin urip bebarengan karo sampeyan iku. Babar pisan sithik wae ora kepengin Ora kowe ora kepengin. duweni rasa seneng lawan aku. Aku seneng karo sampeyan amunan. Aku seneng karo sampeyan saben dina awake dhewe rutang-rutung nanging kamu kanca. Kowe mung nganggep aku kancamu. Lah iya. Manggali, aku yen toh urip ning pepadan jagat kene iki, yen aku ora sandingan lawan kowe, aku ora iso urip. Ya ora iso urip darah Basno, nek mati darah Kurang ajar. Semono. Piye nek jare ra iso urip? Lho ya Manggali ya. Kok? Gelap. Mak, aku mau. Ngene Manggali. Aku mau kene. Aku jaluk kanthi legane atimu. Kene. Sithik wae aku ngengehi atimu kanggo aku. Lah iya. Siki ngene atiku kanggo sampeyan. Heeh. Atiku kanggo sampeyan ku mung seduluran. Mung seduluran. Iya. Piye? Kaya ngono Lah Manggali. sing baku ra wis tak ngene atiku
apa-apa. Apa? Ora apa-apa. Senajan aku ora iso duweni kowe. Kayak gini. Nanging aku kudu bisa sithik wae ngrasake kowe. Eh. Banjur kuwi karepku arep urip bebayan karo Wisuda. Lho iya no. Piye to? Aku njaluk sithik. Jadi apa? Njaluk ngicipi rasamu kaya piye? Rumah samu aku ki panganan. Yen kepengin terus bakal mbok jajal ngono. Iya kudune kaya ngono. Lha kok pikiranmu kok kaya ngono lho, Kakang? Kowe iki aja ngeyel. Lho, sing ngeyel ki kowe. Mengko yen toh kowe ngeyel, aja salahke aku lho. Ning kene aku nek bakal tumindak sing luwih kasar saka iki. Najan sampean sing ngono tumindake kasar. Nanging aku ora ngerti. Ora wedi. Ngerti? Ning kene mongko mung ana kowe lan aku. Nek kene Babar pisan kowe ora wedi. ora wedi. Tenan, aja luputke aku. Timbang pas opo karepmu? Muga mau nyempalani aku iki aku wis bisa males nyempalani lawan. Dadi iki mau males mergo kowe ora trimo wis tak sempalani. Iya, Pak. Lan aku pengen Takon opo wis itu? ya gini kowe beradat Mas Gan. Lan nyempalani aku. Engko babar pisan aku ora nduweni kaluputan. Rumangsamu kowe ora duwe kaluputan, kowe ora duweni dosa. Ya, Pak. Mergo aku babar pisan orang rumangsani gawe gelam. Aku ora tau duwe salah lawanku. Ning yo gini kowe tegel nyempalani aku beradat manggali. Iki apa sing mbok karep? Nganti aku tenggiling tangan-tangan kowe sudo. Mergo sakwise aku nyawang kowe mung saben dina cedhak lan manggali. Ning kene sing tak rasake, atiku rucik, gurih rasaku. Gurih rasaku. Iya, iya. Ning kabeh kuwi mono luput. Sing mbok arep diluput, aku luput. Iya, kok bisa kowe ngandake gurih atimu lara atimu lho iki piye? Sing mbok karepke piye? Cetane sing duweni rasa seneng lawan manggali ki ora mung kowe sudo. Ning kene antarane kowe lan aku go duweni rasa seneng lan manggali. Mula nganti aku nyengkiling kan kowe. Bejo, kowe ora tak pateni ning tengah palagan kene. Ono kuwi jeneng seneng. Iya, Kuwi jenenge ora seneng. Kowe mau nuruti hawa nepsumu. Mergo nggonmu moto-moto lawan manggal. Iki jenenge ora tresno. Kowe mau nuruti apa kang dadi harganing kanepsonmu. Yen jeneng tresno kuwi ngayomi. nganti aku muto-muto lan manggali. Mergo aku wis kandha bloko karo manggali. Nanti cara alus ning kono manggali ceh ora gelem nampa apa sing dadi kekarepanku. Yen manggali ora gelem nampa. Mbok yo kowe golek wong wadon liya. Wong wadon ning desa kene iki akeh, ora mung manggali. Kowe bagus gagah. Lho, yo pinter nyambut gawe. Cukup wisuda. Aku dudu cah cilik. Sing kena mbok tuturi. Nanging ning kene luwes becik tinggalana manggali. Yen kowe ceh eman lawan uripmu. Piye? Aku kudu ninggalke manggali. Iya. Aku gelem ninggalke manggali yen to barengi pecate nyawa. Dadi kowe kok ora wedi yen to kowe kelangan marang nyawamu. Apa sing tak wedi? Babar pisan wae. Aja salah aku wisuda. Yen tanganku dhewe sing bakal ngasih nyawa. Yen pancen kowe bisa, ayo kita.
luwuk saka Kali Brantas. Suna, lo luwuk saka Kali Brantas. Banjur kekarepanku ki ono apa karepanmu kuwi? Sadurunge aku padha kekarepanku. Jenengmu sapa? Aku Manggali. Manggal. Kekarepanku padha karo bocah Kaneman kae sing padha glut. Tegese? Nganti kowe tak gawa ning bengi asine adoh saka Kaneman kae bedane aku uga tresno kawanku. Kowe iku tresno karo aku. Nggih, sapa mau? Wisnu. Wisuna. Luwuk saka Kali Brantas. Lha kok ketemu lagi wae lho. Aku lho ora ngerti sejatine kowe iki ngono ki sapa. Kok malah seneng tresno karo aku. Asap asil mbok menawa kowe gelem karo Asap-asap rumangsamu kuwi apa? aku ora padha karo Kaneman kae sing rebut kawan kowe. Ya mesti wae beda. Beda. Beda lha wong bocah loro kae ngono ki wis kenal saben dina rutang-rutang karo aku. Nek beda karo kowe aku lagi wae ketemu karo kesepisan iki. Kae ana tetembungan. Apa? Witing tresno jalaran saka kulino. Heeh. Yen tak kulinake cedhak lawan kowe ing mengkone kowe bakal tresno lawan aku. Kuwi pawatanmu. Heeh. Nanging saben dina aku senajan cedhak karo wong-wong kae nang kasunyatane aku ora duweni rasa tresno. Ayune tumpuk Dasarayu Apa? Dasarayu langkung Urutono Renamen. Ojo tansah gawe Lho belum lho. Aduh. Manggali mreneo Apa? aku pijeti Ora sudi. yen gelampah lela Lagene nek metal-metal. Lah bokap-bokapku dhewe. semok Lah semok lola to. Mane ki digolahi wong lanang saiki ku wong wedok. beja-bejane wong sing duweni bojo lawan kowe. Lah kok bisa? Iya, lentir kuning ngemu giring. Apa kuwi? Susune Saru. rano jone nyengkir gatik. Manggali, Apa? cek wae masalah sembar. Iku lho ya. Rumah cocok aku. Lah nek ora tak adung aku kok karo kowe kok ora tak. Semereo kene, aku bakal manjingake katresnan. Iki ngomong apa? Ono korine gua asmara ya. Aku ki ora ngerti kabeh kandhaku ki Eh? apa. Semelek. Basadi. Kowe cukup merem, Merem. semelek, Semelek. lan rasake. Rasane apa? Mengkone aku sing tandang gawe. Lho aku. Ya. Ora. Eh? Wah, ojo tak.
kowe? Sing ndi Sudawa tawat? Sing ndi Manggali? Itu jawatan fotoku diceblek. Diceblek. Ayo, kowe cerdasin kowe. Ngono. Manggali iki calon bojoku kok malah. Manggali iki calon bojoku. Calon bojoku. Kok iso salah bojomu? Iya bae. Bojoku. Lho. Mergo Manggali wis arep tak lamar, arep dadi bojoku ya aja macem-macem. Manggali mergo sarep tak koyo. Kowe kuwi aja jajal-jajal apa kowe ngino kelawan aku. Serius kok? Lho, lah kok kowe ngaku Manggali calon Lu bojomu? bakal duweleke kono aku. Lho, Manggali tetep yen 100 nomor kowe. Kowe kok malah glibet. Pengajar. Piye? Itu tukaran itu lho, ganti aku sebalo. Lah tukar madu iki lho negare kira kapan? Suno. Kowe ora ngerti Manggali sapa? Manggali iki calon bojoku. Aja pisan calon bojoku. Yo, calon bojone iki. Aja pisan-pisan tewani gonjak kan Manggali. Lho calon bojone kae ra nesu kok kowe nesu iki. Mergo aku wis ditambek, aku sabelo karo kancaku. Wis ditambah kok sabelo. Iya. Iki bocah sing kotlok. Lho, Sing kok karepe kocok kepiye? wong tresnamu ora ditampa kawan Manggali. Lho nang ndek kan ndek pawadan. Yo. Ora entuk kawane kan entuk rondone mati kowe. Yen kono lho niate sampeyan karo aku urip bebarengan ora selawase. Senajan tok londo ora apa-apa. Tak kom banyu anget Lah tok sok. mengkeret nek. Ora ngajar kowe. Wis wani-wani arep rawoso lan Manggali. Kayak raweti sapa aku? Sopo kowe sop? Aku Taruno. Batur sawiji. Wisuda. Wisuda Taruno. Ya. Taruno aku pernah krungu nak Taruno. Nggih. Kayak mobil rodone papat. Aja sembrono. Kowe kudu pitungan ah. Kowe wani beradat Manggali padha karo kowe madonake ya. Mergo aku calon bojone Manggali. Kok kowe sugih kendel kowe nyolong Manggali sok. Rampungke. Ane kowe ra trimo yen Manggali tak gawa lunga. Yo wae. Yo. Ning kene aku kondo. Mergo aku uga duwe tresna kawan Manggali. Mula tak jaluk sabarno nggonmu arep bojoan kawan Manggali. Ngene wae, sapa jenengmu? Wisuno. Ngene Wisuno. Yen pancen nyoto-nyoto kowe kepengin duweni Manggali ning kene ana syarat. Apa syarat iki bisa mateni aku? Uga mateni aku. Kuwi penjalukmu. Iya, tak seter sepiro kadik kaya Edian, jajal ayo wis udah mati. Ya, hai. Ya, hai. Sampean. Lho kok tak celi bengak-bengak kok ora semau. Lah wong aku samene gedene kok sampean golek wis sudah. Wis tuwa iki ora patek awas. Iki ana apa? Gede dompet awan-awan. Sampean kepengin takon? Iki mergo perkarane Manggali diwoyok-oyokan wong telu. Sawedo iki. Heeh. Wis seneng karo Manggali. Aku seneng karo Manggali. Aku go seneng Manggali, Mbak. seneng karo Manggali. Aku Taruno. Wis seneng. Aku go seneng karo Manggali. Iku lho, Bapak. Ayo sing elek. Bocah iki. Heeh. Iku yo seneng karo Manggali. Siji kok dinggo rebutan wong telu. Ora pantes wong telu akeh. Ora pantes. Ini kan. Wong ah, Jenengmu sapa? Wisuno. Suno. Kula luwuk saka Kali Brantas. Kula luwuk saka Kaliman. Brantas. Jejatmu sing kiwana sisih naga. Kowe bakal kasempyok kamurkane wong tuamu sakloro. Kok bisa kono ngono? Iya, kowe kena karmane wong tuamu. Iki sapa? Lho
nek ngomong aja ngaya wara lho. Mergo aku ngerti menungso sing jigate sing sisih kiwa ana sisike. Kuwi bisuke bakal carem asmara lan wong kene wadon mateni wong kene lanang. Aku ora percaya kabeh tembungmu. Oh, berarti Gusti ora bisa diampuni. Aku ning kene kok mbok goleki. Ribet ae. Sampeyan iki tresno banget kali kula lho. Ya, aku ya kuwe. Ora kesan sapa ora kuwe. Iki mau sampeyan iki omong tenan apa ora? Kan niku bakal kena pamurkane Gusti. Jate ana sisike naga. Iku bisuke wis rekoso urip ora bakal kepenak. Sampeyan kok ngerti? Ngerti ae. Kok sampeyan wis tuwa? Ora perkara aku wis tuwa. Apa sampeyan keturunane wali? Ora. Lah sampeyan Iki mu kandhane dalang aku pun pucuk padha ngono. Wah kandhane dalang. Nek durung namung diramuke Simbah, aku arep sabet jago karo Manggali. Iki, Mbah, Wis seneng karo Manggali. saestu kula pol seneng. Tenan. Wis sudah Napa nih? seneng karo Manggali. Lahir batin kula seneng. Kabeh iki gumantung lan Manggali. Manggali sing jenenge sapa? Ora sadar putar wong wedok kandhane. Ya mesti wae Manggali tetep milih aku. Ngene, tak tandone. Nduk, kowe disenengi wisuda karo Taruna. Kowe apa milih aku, Nduk? Kowe milih sapa? Ora melu. Kowe milih sapa? Ngene lho, Bapak. Lah aku wong setunggal kok jenenge Tianal, jak boten prayogi. Ora penak. Ngeten kemawon. Kersaning adil antarane Kakang Taruna lan Kakang Wisuda. Piye? Ah, durung rampung. Sinten wae ingkang ngikuting dene kula nglamar kula barengan karo tiyang sepuhe kaliyan pemungane sing luwih dhisik kuwi sing tak tampa panglamare. Tenan, aku karo pamit. Lho. Taruno. Sik. Lah kok tinggal iki kowe lamar karo sapa? Engko nek aku ngenteni sampeyan mesti aku keri karo Taruno. Carane ya. Carane Nduk, wis bali sik. Wah, aku karo Nduk. Aku padha ngelam. Sing luwih dhisik sing bakal tak tampa lho Kakang. hati-hati ya Manggali. Iki pripun kok nak keri piye to, Pak? Aku gedhong. Wah, sampeyan mang ayo cepet-cepet.